Ewoning laku. Tenggok lan bagor plastik sing kebak sawernaning janganan wis tumata. Tas cangkingan plastik uga wis cumepak. Mbok yah age-age nggendong tenggok ditumpangi bagor lan tangane isih nyangking tas plastik sing kebak bumbon. Kaya padatan esuk iki senajan mendung, jangkae wis tumapak nurut gang nawakake dagangan. Kala-kala lakune kandhek rada sautara yen ana langganan sing ngersakake blanja rada pepak. Pegel linu, kringet leweran sing nelesi awak lan sandangane kaya ora direwes. Sing baku dagangane bisa payu mulih nggawa dhuwit, bisa entuk bathi kang cukup kanggo nguripi anak-anake. Kepara ana kalane bisa nyimpen mbaka sithik minangka tabungan. Ing jero atine Mbok Yah wis tumanjem keyakinan yen minangka titah lumrah diwajibake ngupaya. Dene sing wenang mesthekake asil ya mung Gusti Kang Maha Asih. Mula tanpa maelu beda lan ngitung pawetu, dheweke nglakoni pakaryan mau kanthi ati kang enteng lan rasa kang bungah sumarah pasrah. Wis luwih saka 5 taun Mbok Yah ngayahi pegawean mangkono iku. Kadereng kahanan anak-anake saya butuh wragat, kamangka Kang Dar bojone uga mung buruh nukang ana daleme Pak Pur juragan mebel ing Salaman. Mung yen pesenan mebel lagi sepi, dheweke didhawuhi melu ngurusi kulaan kanggo toko kelontong sing jane mung kanggo samben. Jalaran Bupur uga ngasta minangka guru ing Muntilan. Ananging udakara 3 dina iki ana sing rada seje apa kang sumimpen ing atine Mbok Yah. Kala-kala dadane sesek lan atine ketar-ketir saben ngrasakake polai anak lanang barep sing wis ngancik dewasa. Sawise kelas 2 SMP kok ana kang owah, patrap lan tumindake Rudin. Anggone kekancan karo bocah-bocah kang senengane nguja ati lan kurang trapsila. Solah tingkah lan samubarang lakune kerep anggone nerak paugeran. Wis nganti ping pindho sesasi iki diparingi paukuman saka gurune jalaran gawe gendro ana sekolahan. Yen duwe kekarepan uga neka-neka. Rumangsane wong tuane sugih brewu kaya kanca-kancane. Nanging kepriye wae jeneng anak, senajan abot, Mbok Yah sabisa-bisa nuruti. Ora ketang karo gemreneng aweh piwulang werna-werna. Kabeh mau ditampa kanthi sabar, kanthi pangajab, muga-muga yen tambah umur bisa tambah nalar. Kok malah ngalamun, Mbok? Ngendikane Bu Yusron mbuyarake panglambrange angen-angen bakul langganane mau. Wah, jenengan ki muntres khayalan indah kula, Bu. Semaure Mbok Yah sajak kenes nutupi gronjale ati. Wah, kok basamu gaul, Mbok? Lho, rak nggih melu ombyak kemajuan to, Bu. Senajan bakul janganan, nek gaul ra inggih tambah langganan. Ya wis sakarepmu, sing penting endi welinganku wingi. Aku rak pesen daging karo jamur to, arep tak sop.
Oh, beres. Langganan teladan boten tau utang. Mesti kula layani kanthi servis memuaskan. Celathu mangkono mbok Yah karo ubek nyawisake pesenan jamur keremanane Mas Dian, putrane Bu Yusron. Sing diladeni mung gumujeng. Wis apal, mbok Yah seneng guyon. Mula cepet raket srawung karo ibu-ibu ing komplek Kedal Growong lan kiwa tengene. Ora aneh yen mbok Yah wis teka lan madeg ana prapatan mesti banjur regeng. Amarga anggone ngladeni sing blanja mesti karo guyon. Sesuk kulak geri ya, Mbok. Aku arep gawe gudeg. Pesenane Bu Tarlan. Wah, gudeg niku nek tanpa amis-amis nggih mboten nyus lho, Bu. Ngangge tetelan nggih. Kersane onten gisine. Ndak otake mboten cerdas. Kabeh sing blanja padha ngguyu krungu rembuge mbok Yah. Sing enteng temen murugi Bu Tarlan kamangka piyambake iku guru. Ya mesti wis priksa bab gizi. Bu Tarlan sing janjane kalebu wong kang ora sabar, gampang kesinggung, sidane mesam-mesem. Amarga wis apal karo mbok Yah. Nek mesem niku tegese setuju ta? Pun nggih, kula terusake bisnis. Mbok Yah kanthi kenes pamit karo para langganan. Nerusake mubeng tawa janganan karo ngenam pikir. Ora lali uga karo zikir. Udakara jam 11 dagangane janganan entek. Mung kari kengehan kanggo janganan dhewe. Alon-alon lakune mulih. Ing batin rumangsa syukur dene dina iki udan sabar ngenteni nganti dagangane payu kabeh durung tumiba. Lagi wae jumampah mlebu lawang, bres. Udan kaya disuntakake saka langit. Iki Mbok, tak gaweake wedang nas gitel. Wulan anake sing nomer 2 nyawisake wedang karo nampani gawen. Biasane aku mau ngombe banyu putih kok, Nok. Mumpung dina Minggu ya, diladeni wedang legi barang. Kala-kala ta, Mbak. Wong mendung banget. Aku wis ngira yen simbok mulih mesti udan. Nek udan rak yo mathuk ngombe sing panas tur legi. Mas mundi? Embuh, mau pamit karo njaluk duit bapak. Arep dolan menyang kolam renang. Ning bapak ora duwe duit kanggo sangu. Njur lunga, nesu. Lah adimu Wahyu kok ora katon? Udan-udan kuwi aja dikulinakake dolan. Aku lagi nggambal kok, Mbak. Suarane anak ragil saka njero sentong. Mbok Yah menyat marani anake sing lagi nggambar gajah. Sing diparani orang rewes, nerusake nggambar karo rengeng-rengeng. Mbuh tembang apa? Wong omonge wae uga durung pati cetha. Lagi arep mapan lungguh ngancani Wahyu, dumadakan Rudin teka kanthi ulat peteng. Ora uluk salam, terus ndlosor ana sandinge biyunge. Aku sesuk ulang tahun lho, Mbok. Celatune isih karo besengut. Aku ya wis kelingan, malah adimu wis sago gawe sego gudangan lan godhog endhog. Aku ora njaluk sego gudangan kaya biyen-biyen. Aku njaluk hadiah. Wah, kok kaya anake wong sugih to, Din. Dadak nganggo hadiah. Ya sesuk tak tukokake klambi anyar nek simbok entuk arisan. Aku njaluk hadiah HP, Mbok. Pangucape Rudin kanthi lirih.
Ananging wis gawe ngronjal atine Mbok Yah. Ora ngira yen impene anake wis kedhuwuren kaya mangkono. Ananging Mbok Yah wong sing lantip, apal karo lagiyane anak lanang. Yen ditanduki nesu tiwas dadi gegeran mirang-mirangake. Mula sakwise nata ati senajan karo ngempet rasa Mbok Yah nyaguhi arep dirembug karo bapakne mengko sore. Kaya bocah sing lagi menang lotre, Rudin bungahe ora karu-karuan. Rumangsane rembugan bapa biyunge wis mesti bakal nyembadani impen-impene kepingin bisa SMS lan teleponan karo kancane. Apa maneh yen bisa HP-ne sing ana kamerane. Wah, kaya ngapa mongkok lan bombonge. Kocapo bareng wong tuane wis aweh wangsulan, atine miyur. Jalaran Rudin kudu sabar ngenteni klumpuke dhuwit anggone nyelengi 5.000 saben dinane. Uga yen pinuju prei, Rudin gelem ngrewangi biyunge dodolan. Bisa antuk tambahan jatah dhuwit celengan 10.000. Kadereng gedene pepinginan sing kanggone wong tuane kelebu pepinginan ngungguli impen, Rudin kepeksa nyaguhi. Wis ana seminggu iki, Rudin ngenam-ngenam pikire, ngrasakake lakune dina kang gremet. Kaya-kaya ngentekake rasa sabar, nunggu kapan duwite cukup kanggo tuku HP. Dina Minggu, ora kaya adat sabene yen tangi mesti awan. Esuk iki Rudin wis tangi wiwit subuh. Jalaran arep melu dodolan biyunge. Pamrihe karep ben entuk tambah dhuwit celengan. Kanthi mangkono, celengane cepet entuk akeh lan ora suwe meneh bisa nggembol HP sing jarene kanggo nambahi PD alias percaya diri. Rampung kulaan ana pasar, srengenge wis pamer ayune. Mbok Yah ditutake Rudin wiwit jumangkah baleni laku kaya dina-dina sadurunge. Ing batin Rudin wis ngresula, jalaran sikile wis kesel. Mau melu mubeng-mubeng ing jero pasar tanpa nganggo leren, saiki kudu mlaku meneh. Embuh wis pirang tembung sing kawetu saka lambene Rudin. Saben-saben ora kuat ngempet linu lan kesel, ngetutake biyunge ngubengi papan-papan ing saben dinane ditekani. Wah, anakmu kok ngerti temen karo wong tuwa, Mbok. Gelem ngrewangi dodolan. Langka lho bocah enom duwe pengerten mangkono. Pangalembanane ibu-ibu langganane. Inggih Bu, anak kula ngertos kok yen biyungipun rekaos anggenipun pados arta. Lah niki pas prei, kepengin mbiyantu. Krungu wangsulan biyunge mangkono, Rudin kaya didodhok atine. Krasa yen biyunge sejatine lagi aweh pitutur kanggo dheweke. Isih adoh, Mbok. Mangkono pitakone wis ambal kaping 3. Mbok Yah mung noleh ora wangsulan, nanging ing batin dheweke melas marang anak lanang siji mau. Pas bedhug wong sakloron padha mulih. Turut dalan kabeh meneng, ora ana sing omongan. Katrem karo batine dhewe-dhewe. Mbok Yah meneng ngrasakake kesel lan melas marang anake. Dene Rudin meneng jalaran atine kebak pangrasa kang maneka warna. Nganti tekan sore Rudin mun meneng wae yen ora ditakoni ora kumucap. Wong tuane sakloron uga ngerti yen lagi ana sing dipikir anake, nanging embuh werdine durung bisa ngraita. Wengi wis lingsir. Angin gunung ngelus-elus,
Mega kang ngancani bulan kepleng mamerake ayune. Ing sentong Rudin durung bisa merem. Awake krasa lemes, pegel lan linu kabeh. Ananging dudu kuwi kang jalari ora bisa turu. Isih ngeglo ing mata wewayangane lakon uripe sedina mau. Jebul ajine duwe 10.000 iku gedhe banget tumrap biyunge. Ora mung cukup ditebus nganggo wektu, ananging nganggo tenaga kang ora enteng. Dheweke bisa ngrasakake sepira abote. Saben dina biyunge ngecaki ewoning laku kanggo nguripi dheweke lan adi-adine. Ora krasa mripate kembeng-kembeng. Ngetuni polah lan tumindake kang wis gawe tambah abot sanggane wong tuwa. Atine njerit, kepengin njaluk ngapura, lan wis tumanjem janji ora arep gawe susah biyunge. Lagi wae mripate arep bisa merem, keprungu swara adzan subuh. Rudin enggal tangi, kuwatir yen biyunge wis budal menyang pasar. Ing dadane kebak ukara kang arep disokake marang biyunge. Nanging bareng wis tekan pawon lan nyedhaki biyunge sing lagi tata-tata, lambene ora bisa kumucap. Nganti sauntara anggone nata ati lan kanthi swara kang abot, sidane mung kumucap, "Mbok, aku ora sida njaluk HP. Duwite celengan kanggo simbok wae." Senajan ukara mau ora sepira, ananging bisa gawe anyles kang ora kinira tumrap Mbok Yah. Saking kaget lan bungahe krungu tembung mangkono, Mbok Yah ora sranta nyikep Rudin, didekep lan dielus-elus sirahe. Sing didekep ora bisa ngempet tangise. Mingsek-mingsek ana dadane biyunge. Tanpa ukara nanging ing batin Mbok Yah ngasokake donga marang sing gawe urip, muga-muga anake besuke urip luwih mulya. Baskara esuk wis nginjen saka Bangwetan. Mbok Yah mangkat menyang pasar arep kulaan. Ing atine ana tetembangan edi lan kebak rasa anyep kaya dene embun esuk sing tumetes ing pucuk gegodhongan. Kabeh pepesthen wis ana sing nata. Titah lumprah mung saderma nampa lan pasrah. Bungah susah ana papan lan wektune. Embuh kapan lan ing ngendi dalane.